Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila Musa an asri fi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna haula'i la syirzimatun qalilun. Wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un hadirun. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun paring kita ingsun ila Musa maring Musa. Ba'da sini nasa usai pirang-pirang taun urip teng Mesir, aqamaha. Jumeneng sapa Musa ing Mesir utawa aqamaha jumeneng sapa Musa ing sinin utawa ing Mesir benahu antarane Bani Israel lan kaum Kipti yatuhum bi ayatillah. Ajak-ajak sapa Musa ing kaum Kipti, kaum Fir'aun Kiptiyah bi ayatillahi lan pira-pira ayate Allah ilal haqqi maring hak ngakoni Allah. Falam yazidu mongko ora tambah sapa kaum Fir'aun illa utuwan kecuali dadi duraka, dadi gedua, dadi duraka utuwan. Allah paring wahyu ning Musa an asri fi ibadi. An ing sedene kelakuan asri mbok ya mlaku dalu sira. Asri mlaku dalu sira bi ibadi lan nggawa pira-pira kawula ingsun Bani Israil tegese Bani Israil. Wa fi qira'atin bi kasrin nun wa wasdi hamzati asri. Wa auhayna ila Musa anisri, mboten an asri tapi anisri. Min sara sangka lafaz sara, yaiku lughatun tegese siji lughat min asra sangi asra. Asir tegese lumaku sira bihim kelawan Bani Israil lan ing dalem wektu bengi ilal bahri maring laut. Yang sakniki darani Laut Merah. Innakum muttaqun. Sak temene sira kabeh muttaqun bakal den kejar sira kabeh. Ya tabiu tegese bakal ngejar kum ing sira kabeh sapa Fir'aun wa junudu lan pasukane Fir'aun. Faya dijuna mongko padha masuk sapa Fir'aun wa qaum al-bahwarakum ana ing sak ngisore sira kabeh utawa sak ngurine sira kabeh al-bahra ing segara. Fa'anjakum mongko nyelametna sapa wa kum ing sira kabeh wa akhraqahum lan nenggelamna sapa wa hum ing Fir'aun wa qaumahu. Farsalam mongkon sapa Fir'aun khina ukhbiro nalikane den kabari sapa Fir'aun biserihim kelaman lumakune Bani Israil fil madaini ing dalem pira-pira kota kila den ucapno kana ana iku lahu iku fa arsala Fir'aun fil madaini hashirin kana ana iku lahu kedhi Fir'aun apa alf madinah den apa 1000 kota wasna asyara lan rolas apane alfa qaryatin. Jadi dia ini membawai 1000 kota berarti 22.000 sitar. Hasyirina hale wong sing ngumpulna kabeh jami'ina sing ngumpulna kabeh aljasa ing pasukan. Qailan hale wong sing ngucap inna haula ila syirdimatun. Inna haula sak temene mengkono-mengkono kabeh. Ya kabeh balane Musa ni. La syirdimatun iki kelompok taifatun iki kelompok qalilun kang sithik. Kila den ucapno kanu ana sapa balane Nabi Musa wisitami ati alfin sajane ya kata 600.000 wasabina alfan 70.000. Wa muqaddimatu jisi sabumi ati alfin. Sekitar 700.000. Tapi faqal lagu mongko nganggep sepele sapa Firaun to nganggep sithik sapa Firaun rum ing kaum Musa. Binadari lan ningali ila kasrati jisi maring akiye pasukane Firaun. Wa innahum lan sak temene Musa wa qaumahu lana maring kita utawa innahum wa inna Bani Israil lana maring kita lago iduna yektine bikin emosi kabeh, bikin muring-muring kabeh. Wong-wong kelakuane iku ndadekno aku emosi jare Firaun. Fa inuna tegese nglakoni kabeh mak ing perkara. Ya ghizuna kang iso nambahi emosi apa mana ing kita. Wa inna lan sak temene kita ula jami'un yektine kelompok hadiruna kang napa waspada kabeh mutayaqiduna tegese siap-siap kabeh fikir atin hadiruna tegese wong sing waspada kabeh mustaiduna tur persediaan kabeh maksudnya on time berpikir nglawan Musa qala dawu sapa Allah taala fa akhrajnahu min jannati wa fa akhrajna mung pangetono ingsun gum ing Fir'aun wa qaumahu min Misra sanging Mesir liyal haku supaya nyusul sapa Fir'aun wa qaumuhu Musa ing Musa wa qaumahu lan kaum Musa min jannatin sanging pira-pira perkebunan atau pira-pira tanaman sing apik. Basatina tegese pira-pira perkebunan kanat kang ana basatin ala jani bayina iki ing atase sisi lorone Nil utawa dua sisine sungai Nil. Wa uyunan pira-pira mata air anhare tegese pira-pira sungai jariatin kang mili. Fituri ing dalam pira-pira omah minanaili sanging.
Wa kunusinan pira-pira dunya amarin tegese dunya yotin kang ketok mladati sanging mas wa fidati lan sulaka. Wa sumiyatan jenarane apa amalu fir'aun diarani kunuzan ing pira-pira kunus. Ing dunya simpenan mergo li annahu kan sak temne fir'aun ulam yu'ti kurang iki sapa fir'aun hak Allah ing hak Allah taala minha sanging mal. Wa maqamen nang tempat karimen kang terhormat masjidin tegese panggonan hasanin kang bagus. Lil umaroi kedhe pira-pira pemimpin wal wuzara pira-pira menteri. Fir'aun itu mulai tenan mas di kopong menteri yahufuhu ngeliputi utawa napa cara wong Jawa niku apa jenenge ngelilingi ing Fir'aun sapa atba'u pira-pira pengikut Fir'aun. Fir'aun mulai tenan kada jika kamu ngono kabeh ikhrajina tegese oleh ngusir ingsun kama sofna kala nyifati kita kada dik wa urusna halang marisna ingsun ha ing jannat sak kabeh uyun sak terse semua fasilitas Fir'aun tak milikno tak warisno Bani Israil ing Bani Israil. Manane ini nggih kula bali matur napa turunane Nabi Yakub. Ba'da ikhrati Fir'aun sause tenggelame Fir'aun wa qaumihi lan qaumi Fir'aun. Fasba'uhum mongko nututi sapa Fir'aun wa qaumuhum ing Musa wa qaumi lahikuhum. Tegese nyusuli sapa Fir'aun lan sakbalane hum ing Musa sakbalane. Soale rujuk wis anger sing ngejar ya Fir'aun sak balane dikejar Musa. Wa aku walik-walik. Wa ad-dhamir fi dhamir wa malam ya fi dhamir fa laysa lahu napa dhamir. Wa dhamir ning ati, ora duwe ati ora duwe napa. Kula gadah sanad saking guru-guru kula. Terus Mbah Mun niku murid Mbah Karim. Mbah Karim Lirboyo berdiri pondok Lirboyo. Enak maknane iku wa utawi mengkono iku lahu kedhe mengkono. Kowe ora gelem. Ya sangger wae ya te mengkono iku lagu mulai kedhe mengkono wae kowe mengkono. Lah murid sing alim-alim kados Mbah Mun nak pun alim saking abahe ning sareng. Karepe do gremeng. Mergo mendomer men mengkono. Wa te mengkono lagu kedhe mengkono cek lumayan. Nah kiai fikih senane mazkur gak ora rujuk. Wa te mazkur sampai darani kiai napa? Mazkur. Terus termasuk keramatnya Mbak Karim Mbak Karim nak ngaji wis ngoten iki. Tapi muridnya alim-alim padahal ya nak ngaji mengkono serai repot terus kita kiai jadab itu serai repot. Aman tak rujuk mengkono tambah apa? Mungkin rujuknya jelas saya paham malah mengkono malah apa? Jadi alasannya itu domir fit domir. Jadi domir itu domir ning ati sing ora roh domir ranti ati. Pancen sing antos saniki dadi masalah. Kula sebagai peneliti kitab niku pancen domir iku kasus iku mulai dhisik sampai kiamat. Ya mergo toriko yo ana sing toriko domir. Mergo wong iso nyebut Allah iku yo ana mletene. Mergo lafaz wong kok wani nyebut. Di ono toriko nyebut Allah rawani tapi wali dan nyebut domir. Ayo. Kalau alasannya fa'usyribat makna domir syani. Terus nyebut Allah ora kuatnya nyebut domir syani. Mana ono toriko sing hu niku mergo fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah dene ora tok la ilaha hu. Jenenge toriko domir napa syani. Iku jarine paling dhuwur ana toreko wiridan buwanter hu. Lah sing ora paham iku malah protes. Hu. Iku wis kelas berat niku dadi. Lanjut pangeran yo seni. Ora ana lafaz tauhid disebut kecuali di mukadimah domir sami. Sing paling populer teng wiridan la ilaha illallah kan fa'lam annahu ya domir sami. Saiki surat qul huwa asik kan qul huwa utai Allah iku ya huwa ya Allah. Terus huwa sing isine Allah ditafsiri Allahus somad. Dadi nak kowe muni Allah somad tok ora ngifati lam yalid wa lam yulad. Kowe muni lam yalid wa lam yulad terus ngifati wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi nak dhamir iku dhamir sing ditafsiri kabeh jumlah sause dhamir. Jadi kena muni hu malah wis nglebokno Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ana toriko dakik terus oleh muni hu mergo mlebu kabeh. Ora ngene apa? Mlebu kabeh. Dadi kena nyifati Allah somad tak nyifati lam yalid wa lam yulad. Dadi sakire hu.
Suwe-suwe murid-muridnya serafah masalah usulnya haku sing melok toreko ngomong sing utange akeh ngene iki. Ora karo-karuan. Ora toreko tok maksud sing ngaji ngene iki bareng. Manjen ngaji itu bagian dari hiburan sakniki. Ya tapi ya apik. Kalau malaikat sing drengani ngaji kados ngaten iki, Allah tersinggung terus wonten majlisul ilmi. Sanad saya sampai Rasulullah itu majlisul ilmi itu majlisul halal wal haram. Majlis yang di situ membicarakan hukumnya Allah halal haram. Tapi kalau majlis ilmu cara tarekat kan sanadnya kan wiridan tok. Kalau sanadnya ahli ilmi kayak saya ini majlisul ilmi ya majlis yang membicarakan halal haram. Jadi kata sekolah, bakas sekolah, bakas iddah macam-macam. Walhasil Allah niku ngendikan majlis itu yang saya banggakan di langit, dawuh pangeran. Kok malaikat niku ya ana ramutu. Malaikat ditakoki pangeran, cara kowe wong paling top iso kok makhlukku paling top. Nggih kula Gusti kita karena kita ini malaikat. Yusyahidunaka kita bersaksi melihat engkau. Hebatnya ning ndi? Terus jare pangeran, ya wajar ae kowe hormat mbek aku wong napa? Kowe roh aku. Kowe iman mbek aku ya wajar kowe ning pinggirku. Ana ya menungso. Wong ra roh aku kok iman mbek aku. Wong ra roh aku kok njaluk aku. Iku top tenan. Nah kowe adune wong roh aku terus wedi wong pancen roh. Mane kira usah kepen muka syafa. Paham nggih? Mergo ra roh iku dadi luwih hebat. No, dadi kowe kudu bangga. Roh iku kudu bangga. Sama tak kok. Lah mereka kumpul-kumpul njaluk apa nyuwun swarga Gusti. Roh swarga iki do mboten roh le wong kok hebate ngono ora roh kok percaya. Wong malaikat wis kalah terus. Mulane saiki malaikat mbek manusa hebat iki. Hebat manusa. Mergo malaikat imani dianggap normal mergo roh swarga. Tapi manusa ora roh swarga neraka. Iman percaya nek ono. Kan masalahe ora ono tapi ora iso mlebu lha iku perkara. Mulane yo sampeyan mlebu barang iki. Ya jodolan di mlebu tenan. Paham itu terus ana tarekah demirsaan iki mergo nak demirsaan tarife demirsaan iki ngaten cara nahwu cara kabeh ilmu lah. Ad-dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'dahu. Dadi dhamir sing penjelasannya setelah jumlah apa dengan jumlah setelahnya. Jadi misalnya kul ngucap sira Muhammad huwa utawi sa'an, huwa utawi sa'an. Ya sesuk huwa iku apa isine? Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Jadi fa'lam annahu hu iku sapa? La ilaha illallah. Nah, terus artinya dhamir sa'an itu kandungan maknanya lebih padat ketimbang nyebut Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Terus akhirnya ana tarekah dhamir napa? Sa'an ha hu ini. Mane jare Syaikhul Qadir Jilani iku lafaz Allah lafaz paling unik mergo diprotol alife. Lafaz Allah sampean protol alife nak sampean sebayangno harokatan wong Arab ora ono harokat. Allah ora usah harokat. Protol alife ning arep ra dadi lillah. Protol meneh lame ra dadi lahu. Paham ya? Ya tulisan Arab ya Allah kan pertama alif lam mlane jarane lamdul jalalah. Sampeyan protol alife dadi napa? Lillah. Protol lame malih lahu. Protol lame meneh hu. Jadi bolak-balik ini terus akhirnya hu ini. Ya kowe oleh ngalak tarekah ku nek sarap. Saiki sukses ngaji wae wis ora. Nah kula ya oleh wae wong kula roh. Tapi kula ora oleh ngalak tarekah. Mboten angsal guys. Malah repot kabeh nek ana sing mulang halal haram kabeh mulang apa? Mulang napa? Mohon kula tak terusno critane Nabi Musa. Sak donya itu termasuk sakniki teng Amerika niku wonten miniatur kapal Nabi Nuh. Bahwa miniatur kapal sinten Nabi Nuh itu damel 300 meter. Ini semacam-macam lah dengan sekian versi yang ada di Taurat di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Semacam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat, iku wong tetap sing diperbandingkan Nabi Muhammad ambek Nabi sinten Musa, iku elemen, ambek Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal, tetap figur utama itu para nabi. Mulane ngendikane Irsyadus Sari,
sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til akbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Iki rungokno fatwa aku. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan to rondo nyerempet salah. Piye-piye wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Taruh saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggep Nabi Musa itu hebat. Kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa afdhalu min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan paham ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara dan wong Yahudi darani Musa hebat. Wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara nopo? Wong Yahudi meyakini Musa afdhalu min Muhammad. Musa itu lebih afdhal dibanding apa? Wong Islam darani Nabi Isa hebat, wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebat wong Nasrani kebablasan darani rontok anak pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam bisa berkembang di Eropa. Teng Inggris itu Muslim gak ada, teng Paris gak ada, teng Belgia gak ada, teng Amerika gak ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nganti sakniki Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam teng Cina zaman sinten? Sahabat. Mergo napa Cina niku komunis. Angel adol Islam ning wong komunis. Ditawani Musa ya ora kenal. Tawani Nabi Muhammad ya ora kenal. Pangeran sing di dunya iku ora kenal. Nak nawani Nasrani jek gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling ruwet ku Islam. Wis kiai wis saleh ben bus warga jek disolati jenazah, kurang marem ditahlili. Jek ditangisi kuatir suul khotimah. Padahal promosine agama Nasrani, sing paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Ora usah didongakno, ora usah ditahlili, langsung. Lho cara curang-curangan niku ya enak melok Kristen to. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling soleh nak mati jadi dongakno, jadi salati ngenyak bisa nang dongakno. Kiai lah oleh ndonga. Mulane kula mosok ben mati disolati rugen mesti ngenyak. Mergo nak nyolati terus Allahumma in kana muhsinan fasid fi ihsani wa in kana musian fatajawasan kan ngenyak. Gusti niki nak saya dengan tambah kesayangan nak elek. Dadi dekne dhewe mamang mbek gurune kabeh ta elek. Oh ya kurang ajar. Bocah kriting elek dongan iki. Wes ngono cek ditahlili sebagian umat Islam percaya tahlil. Bariku cek ditangisi kuwatir masuul. Ati modal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling berdua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol wae penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah, meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya kalau titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komon. Iki eling-eling. Mulane Islam iso berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen Syekh Kabani teng New York. Niku di Pulau Soro mbek tiyang Amerika. Niku riyen tesih nyuwun ijazah Said Muhammad bin Alawi ta Mekah. Cek Kamila. Sakniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng New York niku ribuan. Niku wiridan juga teng New York. Iki lho utuh-utuh kono wiridan toriko napa? Naksabandiyah gak kondang dari. Lha iku tiap Ramadan dibuka oleh Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan Bush be Obama. Gak keramat. Ini semua perlu pengeran Anderson. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, rian wong Islam itu imigran. Saya ini sing duwe klub Manchester City wong Islam. Rian wong sholat jamu, pemain sholat jamu. Saat ini tidak ada masjid. Bisa urusan muadzin ning kono paham. Sampai teng Manchester City itu wonten masjid. Sing duwe Sulaiman Al-Fahri. Tapi Islam enggak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada kanca dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu tua sekali. Wonten mau provinsi Qingqing napa-napa niku wonten muslim tapi minoritas. Karena komunis. Angel nerangno
Islam teng pundi? Wong kok. Wong Allah gak wibawa. Pemenah terima nabi. Amalani sing disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bitina wa sinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Keleng-eleng. Lane kanca-kanca sing juga ora politik dunia iku kudu roh. Meskipun ora tenan tapi kudu. Dados riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eling-eling Nabi teng Mekah napa? Minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa? Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Ya Kristen salah, ora Kristen bener, ya Kristen tenan, Kristen salah, Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, ini ku Al-Quranul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab, orang yang percaya anane kitab sangka napa langit. Rungokno tenan. Bareng Romawi mbek Persia perang menang Persia. Menang Persia, Persia saat ini dari Iran. Bareng menang Persia tiang-tiang kafir jahiliyah ngenyek Muhammad, ya Muhammad delok, balamu kalah. Jadi nek darani Nasrani iku balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ya ora cocok, wong Nasrani Trinitas Nabi tahu tauhid. Tapi istilahnya pas iku delok mat balam kalah. Wah Kanjeng Nabi susah pol. Mergo Romawi kalah ben apa? Persia. Barang susah Nabi Muhammad didhawuhi malaikat Jibril sok mben niku mat fi bid isinin. Dadi hulibatir rum wong Rom iku kalah fi napa hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahih. Walhasil dikandani pangeran nak sok ben Romawi ku menang fi bid napa sinin. Kira-kira iku ya tahunan. Lari yang totoan iku oleh. Ane kadang nganti saiki santai-santai ana sing tombo SDSB, Bang. Riyen Abu Bakar ya nate totoan. Mulane nak wong alim wis menengae nang totoan. Wis muni haram tapi menengae. Wong kula niku kanca santri riyen mondok perkarane dekne tombo SDSB menang terus diusir bapake. Bareng ya anak kiai, tapi baru kae diusir terus mondok ndek mergo duwe entek sing kono SDSB. Lah kula nate ditakoki ya rodok santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok togel. Lah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Walhasil darurat tombok. Gantuk. Sing ditakokno kula getune sitok, Gus. Syaratnya tuku judi ning Malaysia kudu ngaku non muslim niku kula pun murtad dereng. Saiki amen nangis men takok aku ngono. Lah kowe pas iku piye to? Kupen tombok iku syaratnya kudu ngaku non muslim. Hukumnya piye, Gus? Nah, aku kiai ora usah ngukumi kok ngenteni pangeran kok nek ning kowe mlebu neraka berarti ya kowe non muslim. Iku wilayahe pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah wong. Walhasil Abu Bakar totoan. Totoan mbek tiyang kafir. Saya pastikan segamane totoane anggap ae 50 unta. Mbok 100 unta niku segi 100 sak sing bulat, 100 unta. Engko wong Romawi menang sakwise 6 tahun. Abu Bakar matur Kanjeng Nabi bareng dinten 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar kudune kan bayar unta 100, matur Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah seputi ini mun kula entasi kemboten menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatno ajale ditambah. Abu Bakar marani. Wis gak sida 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun ta sangat. Pokoke diundakno napa? Jare kafir oke, enggak masalah. Tidak. Nah, kelirune Abu Bakar iku natekno bid'un niku permanen padahal bid'un niku angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul keliru pangerane senengane nggih tebak-tebakan. Nek muni 6 ayo kenek ta muni 9 muni fi bid'i sini kisaran bid'un niku. Kalau sudah di Nabi model LSM nggak jelas Gusti ngendikan kok kisaran. Tapi pangeran ngono, pangeran seneng ya tebak-tebakan fi bid'i kisaran yo kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan, zaman itu totoan dereng haram. Duit ini terus digunakan apa ora roh. Kalau coba takok mbok terus-terusno terus. Akhirnya menang terus. Ya saya coba takok. Mulane ulama sing alim-alim kados Basim Asari bahwa hasbu.
Iku nak kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi ku luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika iku ora iso. Mereka ndak tahu politik. Kowe ora iso mungso ulama dihitung-hitungan politik, geopolitik sekarang Cina lebih kuat ekonominya ngene-ngene timbang ora iso ulama iku perhitungane piye-piye ahli kitab luwih lumayan tinimbang komunis. Saya delok cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi ning Cina kondom biasa didaur ulang. Mergo ora ana najis, ora ana Yesus, ora ana pangeran, gak ana sing diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan, enggak ada beban, enggak ada agama. Wong Kristen cek wedi Yesus. Wong Nasrani cek wedi Nabi Musa. Lah wong komunis wedi sapa? Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina apa di Amerika? Di Cina. Karena nggak ada agama. Mulanya dari Fathul Bari, kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbahu minasyirki, menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye-piye wong Kristen darani pangeran telu, kan tetap ana Allah. Cara mbok takoki, lah jagone sapa antarane telu? Tetep muni Allah. Tuhan Bapak, Tuhan Anak, dan Yesus takoki. Jagone sapa paling kondang? Kira-kira jawab iso. Allah. Lah nek wong komunis kalau nyebut apa wae wis ra ditampa kan? Luwe angel kemarin ra wong komunis itu luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane kanjeng Nabi susah Romawi sa. Terus wayo ma idhi yafrahul mukminun nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin iku seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngaji ngene aja babake zuhud kepengin ngaji mau krungu nak istighfar mung swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Wong ngaji kok pilah-pilah, bakasan iki ra cocok biasa ngono wong Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok mau dalil ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Pemangsaku aku nurono 30 juz kok karek sayat. Mulane kula nek tiyang tangan ngono pede. Lah apa ada mbok bantah dina bakas tolak idah iku bahasane Quran. Lah kowe malah bakas ayat separuh bisa. Ala bizikillah itu separuh. Ora oleh ambek sing dibahas Quran yo kudu gelem bahas paham ra paham. Ngaji Jalalain iki pokoke urut. Piye-piye iku bahasane Quran. Saiki ketok bener Quran. Negara sing basise Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang Muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika banyak. Mulai sing wong kanggo sampai ora kanggo, mulai Mike Tyson sampai macam-macam. Di Italia banyak. Pemain bal pinten mawon wong Muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine apa? Zidane mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure, wah paling luar. Sing ireng sampai sing ganteng sampai. Kuat. Karena enggak asing, komunitas Muslim di ahli kitab itu enggak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina Muslim, kangelan. Kangelan. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Lah saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Dia kok dukung Amerika ki opo Amerika negara kafir. Lah oleh ngaji ku ge apa? Sing dukung Amerika ku ya sapa? Maksudnya wong Islam ora bakal seneng Amerika, tapi nak bandingane komunis iku cara teori ulama luwih mihak. Napa non napa komo? Ora kok benerno kafire mboten ora bakal to wong Islam kok benerno kafire wong napa? Kafir. Tapi ana lumayane. Nah, terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikekek istikharah. Indonesia iku merdekane kapan? Delalah teng istikharah niku dijawab angge ayat iku wau. Nggih, alif lam mim napa khulifatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahlibun fi fitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang meneh ngalahno Persia wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama itu takok, istikharah iku maknane piye? Pokoke maknane ngene, Mbah.
Romawi ku ngalahno Persia. Wong Islam ora melok ngalahno wong isih lemah ning Mekah, tapi melok jeneng Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang, wong Islam ora melok, wong Indonesia ora melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jadi Jepang mulai ora krana kalah mbek Indonesia, krana negarane napa dibom. Lha iku padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia, sing melok seneng wong Islam. Akhirnya wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu langit. Nah, ini pentingnya. Kesimpulannya artinya anak wong Nasrani piye-piye kan ana kitabe. Ana kitab suci ne rupa-rupane Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luwih menang tinimbang sing ora dipandu kitab. Wah, anak ngono Muhammad di masa depan piye-piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Ayat disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kudu ro tema-tema. Oh jaman bakas semua Amerika kok disenengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama iku ora Amerika ora Inggris, ro iku ngono iku ahli kita. Mulane wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wong nak debat mbek wong komunis oleh keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rondo ahsan. Perkarane ana benere, ora bener kabeh tapi ana bener. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe aja muni iya ya aja muni ora. Nek muni iya kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nek kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nokohno Musa kowe ya nokohno Musa. Mulane dawuh Nabi ya wa la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Dadi ngadepi ahli kitab ya aja muni iya ya aja muni ora. Anak bahasane Quran bahwa la tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Paham ya dadi kudu. Mulane tema-tema ini sama. Kula delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, mboten dihormati biasa saja misalnya Nabi Ibrahim makome teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mulane Nabi Ibrahim ning Israel, ning Hebron itu dihormati. Ya dijogo buat tentara Israel iki ya mbahku. Jajal misalnya didapok ning Cina. Nabi ku apa? Mengko nate jagungan non muslim. Ketika musodek aku Nabi, menurut Anda musodek aku Nabi gimana? Susahnya apa toh Bapak? Yang aku Nabi ya biar, yang enggak ya enggak, susahnya apa? Jajal kayak ngomong mbek wong Kristen, harus dibunuh itu Nabi itu Isa, jarum Yahudi harus dibunuh Nabi itu Musa. Jarum Islam Nabi Muhammad itu terakhir Nabi, jadi enggak mungkin ada Nabi lain. Takokno wong komunis, susahnya apa? Karena ndak duwe tema, gak duwe. Lah saiki wong Islam udah bodho ngaji ngene iki gak gelem. Padahal itu disebut Quran, ya hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi biti sinina lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Mana Amerika cek menguasai dunia Inggris, wong Islam iki ono senenge, ora seneng lho, ono senenge. Piye-piye ahli kita. Jadi cara paus apa nyelesaikno masalah ke Vatikan, ora agak ngundang Gus Dur ya ora lega. Gak ngundang Hasyim Muzadi kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragama. Jajal misalnya komunis berundang. Terus dia ini apa nyelamat nopo? Masjid ora tertarik, gereja ora tertarik, Allah ora tertarik. Allah sing pangeran ora tertarik. Piye gitu sih? Lah saiki kadang nyuwun sewu Islam-Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengin poros dunia ku rubah. Kepingin sekali-kali Cina sing kuwasa. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku ora duwe perhitungan ulama. Sama rasanya nyimpul berarti Gus Bak pro Amerika, goblok meneh kesimpulan kok ngono. Ulama ora ro Amerika, ora ro Inggris, ro perbanding ahli kitab bebek ora ahli kitab. Lah misalnya mbok bantah ahli kitab saiki kitab wis do dirubah. Sak dirubah-rubahe tetep ana pangeran Allah, ya ana swarga, ana neraka. Nggih mboten? Nggih mboten? Sing dirubah ya dirubah kita engkar. Wong Quran dhewe nyritakno yuharrifunal kalima amma wadhihi sebagian mimbadi mawadi. Kalim itu jamake kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Ora kok kabeh. Lah nek kabeh berarti ya dadi komunis.
Mergo ora ana Musa, ora ana Faradisa, ora ana. Nek jajal wong Itali takoki, swarga bahasa Italine nek paradis. Wong Islam muni Firdaus jamae napa? Paradis. Nggih to. Lha mangsamu piye? Dadi wong Itali nek muni paradiso, wong Islam karek jamakno muni napa Paradis. Ya wis padha-padha. Ya sing pancen dulu di sini misanan bumi duwan ngono. Lho nggih to Bani Israil niku maknane iku auladi Yakub, uripe teng Mesir, teng Madinah. Bani Israil itu dalam bahasa Quran maknane aulada sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi ku mbah-mbahe jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi. Dadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam Nabi Muhammad bin Ismail, wong mbah-mbah Ismail bin Ibrahim. Mulane wong Yahudi nu ambek Nabi Muhammad yo kangen. Yo seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo nabi tenan gitu, tapi kok ndekne sing nabi ora aku. Tapi nek aku niku saiki yo nabi tenan. Sampai Sidin Umar ngadepi wong Yahudi tanggane yo bingung. Dadi ana al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam. Sayyidina Umar takok wong Yahudi, cara kowe ayat iki piye? Lau nazalat alaina latakhadnahu idan. Wah, ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nek agama iki disempurnakno. Pantese iku dadi aid. Tenan. Ayat iku turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno id. Dadi napa Idul Adha. Mane wong medhit wae elek-eleke wong, kunane kuno iku anggere seneng-seneng ya makan-makan. Nah, aku agama iki disempurnakno al-yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno poso. Paham ya? Mergo wong Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya latakhotnahu napa aidan. Ono Pak, artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komunis. Apa sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah terus berkhayal. Karena berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Pusing kowe ngadepi wong komunis, oleh nerangno konti, mbok utak senis berdua ngene iki. Paham ya? Jadi kayak kudu roh. Saat ini wong Israel ini menguasai Nabi Ibrahim ya di rumah wong bae. Yusuf ya di rumah wong bae. Wong Islam yang rumah. Wong Kristen yang rumah. Cuma bedane nyeluke Yosef. Yahya diganti John. Ini semua enggak ada karek sithik-sithik. Lha iya Yahya ning ijaan Latin niku John. Lho kula ndak peneliti, munjid tak sing aran wong Kristen. Niku Isa ora ning bab ain, ning bab iya. Mergo dekne nyebute Isa Yesus. Dadi Isa ning bab iya. Ora ning ain. Mergo nek ning ain nek Isa ra bahasa Arab. Dadi nek ning munjid Isa iku mlebu bab ya, mergo mualife macane iku Yesus kok ya. Paham? Yes ngono. Intine figur-figur itu masih sama. Ra ono lumayane. Lah mulane terus khase wong Islam zaman Kanjeng Nabi disebut la nufarriqu baina hadim mir rusuliku sing bedano Islam mbek Yahudi mbek Nasrani. Wong Islam ngakoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Ibrahim yo nabi. Wong Yahudi ekstrem darani Isa anak zina. Paham nggih? Mulane wajib dipateni. Akhire wong Yahudi bersepakat mateni Isa. Keyakinane wong Yahudi Isa yo mati disalib. Lah wong Nasrani keyakinane lah Isa yo mati disalib, sing mateni wong ya. Mulane saiki donya ku wis aneh. Wong Kristen yakin Isa disalib wong Yahudi, tapi wong Yahudi saiki rukun. Wis aneh tenan wong saiki aneh kabeh. Wong Islam seneng sing kuwasa Cina. Aneh meneh. Piye iki jajal? Ya tapi kira usah kaget, aneh ku tontonan, sanggep ae barang unik ngono ae. Waswa, mulane Mbah Turaihan niku gawe kalender iku yo bingung nak darani kematian Isa keyakinane dekne iku Isa diangkat ning langit. Sing dipateni iku sibu Isa. Mulane mangger ana kematian siba Isa, mergo nek Isa ora. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender.
Iki piye Gus, aku nak muni kematian Isa, keyakinanku iku Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis hari kematian Isa terus dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Nek ora ana katane ra keyakinane padha karo mbek napa? Kristen. Gus, aku ra murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya. Nah, nak ning kalender kudus kan Sibeh Isa ditambahin apa? Sibeh. Sebenarnya saya gue zaman aneh. Nah, Islam di kelebihan la nufarriqu baina ahadin bir rusul. Kabeh rasul tak akoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo napa? Nabi, Nabi Sulaiman yo nabi. Lah wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh, kekuasaane akeh, berarti ra nabi mau napa? Raja. Mulane pas Nabi Muhammad nyebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad iki. Wong kok gobloke ngono, Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau raja. Quran turun wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimunan nasas sikhra. Terus wa ma unsila alal malakaini bi babila haruta. Wong Yahudi ku ya ana gobloke. Nabi Sulaiman itu nabi sing iso naklukno jin mbek angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ape mati, dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman. Ben macem. Walhasil bareng Sulaiman wis kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman canggih ngene iku mergo duwe primbon. Paham ya duwe napa primbon? Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mulane ana aliran sing musyrikno apa jimat itu aja gedhingi teman-teman paham iki ana asal usule tapi cara kula boyo aja muni musyrik muni nganggur ta apa ora ya kena to wong mati nabi kok barani napa musyrik muni wong nganggur ora ya kena walhasil terus disokno nang ngono Sulaiman ora nabi klenik walhasil terus dadi fahami mereka mulane kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa ya terus Allah bela Nabi Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi setan. Paham gitu. Dadi kudu ro sejarah ngoten-ngoten iku. Lah cara kula jimat kuwi aja hukumi syirik ya nganggur ngono wae. Mbok hukumi syirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah mbok arani kafir iku ketemu akal piro. Mosok kalimat sing dadekno mukmin yo kalimat yang sama dadekno kafir. Wong jimate wong Islam yo tulisan la ilaha illallah ditekak-tekuk ngono wae terus. Tekak-tekuk kei mori terus dikalungno ngono wae. Nek ke percaya kiai ini regane larang, nek ora percaya ning pasar wis 10.000 kan yo mau ngono tok. Kok terus musyrike kondi. Kula niku dikonco tamat sarang, alim iso maca muin. Cerita kula Gus umur saya baca kalimat syahadat ndak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Dene ku anake Kiai Madura, dadi percaya jimat. Walhasil wedi kei jimat abae apa iku ana jarik ambek jahe, yo ora roh kok ana jarik mbek jahe hubungane apa, yo ora roh. Wong kula dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene Jeddah ning imigrasi niku kena napa sweeping napa kena napa jenenge kontrolan nggih kena napa cek. Kena razia guys. Walhasil terus dihukumi syirik. Inna hadzal balad haramu wa la yadkhuluha musyrik. Iki negara suci ora oleh musyrik mlebu. Dekne iso maca fatmu ora trimo Islam KTP iso maca mu luanya lah. Malfia ya apal temu apa dal. Wareng jari iku diobong dekne kon perkangkang jari diobong panasen dene. Panas muni ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askare. Lho, pangeran mesti Allah to. Kira kaca. Dan mereka ya berpikir wong muni ya Allah iku ya berarti pangerane Jawa malah disabdu. Lho, pangeranmu ya Allah to. Lah kok perkaya jimat. Terus jimat itu tidak mbek askare. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene ngetokno ngalime ngomong bahasa Arab. Hasil kompromi. Wes ngene tengah-tengah, kita tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak asyhadu. Qul asyhadu alla wa asyhadu anna
Aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidupku. Lah iya Islam mulai bayi, bapakku kiai, mbahku kiai. Disyahadatno koyo wong lagi masuk napa? Islam. Jadi mengko jare inna hadzal balad baladu wa la yadkhaluha musyrik. Saiki fakul la ilaha illallah. Akhirnya ya terpaksa la ilaha illallah. Para guys lepas ke imigrasi bisa jangan. Waktu disyaratkan. Bariku ngamuk keluargane apa bakal dijimat. Aduh. Repot. Ya tapi ku senine dunya wis ora usah mbok jero-jero, ora usah takok. Nek kadang ana kiai yo kacau terus takok. Nek cara jenengan sepundi Gus? Ora usah mbok takokno iku tontonan dunya, ora usah mbok takokno. Hukum ora kudu ana hukume dhewe Allah la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe aja gaman kabeh perkara iku mbok takokno. Demen ino nak dijawab. Misale wong kok takok ruhin ngene, koyo ruhin wong ora jelas, keluargane diuripi apa. Lha niku buka wadine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takokno. Dadi Allah wis pesen latas aluan asya intu bedalakum tasukum. Ki aja geman bakas perkara. Nak dibahas muk nambahi bukae wadi, bukae epe piyam. Dadi ora oleh. Mulane ketikane Nabi halal haram ku jelas anggere Allah meneng gak ngendikan ya halal. Wa sakata nasya napa rahmatan lakum min ghairi nisanin fala tabhasu anha anggere ora bakas anggap halal. Lane cara Imam Malik takoki kewan-kewan sing aneh-aneh ya muni halal dene, wong gak dibakas Allah iku halal. Lagi salam madzhab Syafi'i akhire bulus haram. Kadal haram, kok anggere bangsa sing ora priyayi iku haram dari Imam Syafi'i. Dari Imam Malik wis tenang ae. Nah, kula mun siap-siap nggih madzhab alternatif. Mun siap-siap gara-gara mangkel kula di komunitas dokter wis kacau tenan. Ora tau ngaji roy. Pak Bak saat tanya, Gus saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus apa jenis ayam bisa? Burung. Itu yang paling aman tuh bekicot, Gus, karena gizinya bagus, enggak potensi kena flu burung. Ya flu bekicot lah. Jadi nanti itu fikih-fikih itu akan dilawan medis karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis, sing cara kowe haram kowe bekicot diyakini enggak ada masalah apa medis. Sesuai wong nanti bakas kandungan gizi bekicot gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, tapi ora kiai terkenal, ketrucut ngalal napa bekicot dineng sak Kediri nganti mati wong gara-gara dineng wong akeh. Tapi sakjane ya cara kula nggih biasa, artine biasa iku pancen nek Imam Malik ora dilonggar. Ora muni kula ora muni halal ya rada longgar, wong anggere takoki ndekne anggere gak dibakas Quran takok diwamuk. Quran ra bakas, ora oleh takok. Lah halal tak haram. Mbah pokoke Allah meneng ae, aku ya melok meneng gitu. Wong ora bakas aku mbok kon apa? Bakas. Jadi dia kudu paham gitu. Terus saat ini terbukti teori ini Quran bener. Islam ora iso berkembang ning daerah sing mayoritas nopo komunis. Kowe sering krungu cerita kan wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kangil. Nerangnone Allah dimulai kondi ku kangil. Lha sampe sampean delok ning McGill teng kene Italia, teng Inggris, kuwatah sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan kuwatah tiang-tiang Argentina. Aku angger gak komunis terus kuwatah sing masuk napa? Islam. Komunis piye ngawitine? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irena itu kan dia sekolah Kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma lah ya, meskipun dogma alasannya apa toh kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek ning komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar gitu. Wis golem ngawiti piye nerangno. Wong kok teke wis ngene iku piye nerangno. Lah mulane sejarah Irsadus Sari, jangan kira Quran ndak ngritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Ndak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan. Fatatil akbahu minasyirki. Jadi tatil itu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasyirki, lebih buruk ketimbang syirik.
Ini fatatil akbahu minasyirik. Mulane sakniki ketok Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinane wong Israel iku nabi ini Ibrahim nggih di rumah. Isa nggih di rumah. Bayangno misale makome ning Cina. Kuwi iso bayangno. Wong kondome di daur napa? Ulang. Di Amerika itu penemu cloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu? Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajal malah Cina, ana bank organ tubuh. Padahal dekne ra malah menemukan. Mergo ora ana masalah bagi mereka. Stok jantung terbanyak itu di Cina. Mergo wong nek ape dihukum mati dijupuk sik jantungnya. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Nah, orang Kristen Amerika dibutuhin, awas enggak diakui anak Yesus, mikir. Nanti di surga sama siapa saya kan mikir. Wong kula di Pak D, pernah Pak D, misanane ibu kula di DPR RI. DPR RI tenan saka partai P3. Wonge pinter omong, pinter tenan pinter omong barang. Niku debat nganggo logika undang-undang gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Alasan ADART gak menang no. Dekne sing di luar dugaan itu akhirnya muni ngene. Kalau dari Kristen gak setuju ini, yakin aku enul yakin, sok ben podo-podo mlebu neraka. Wedi marah akhirnya setuju. Akhirnya dekne cerita, bener Quran. Jebule wong Kristen cek wedi neraka. Padahal dekne berusaha sekuler, berdebat ku alasane ku undang-undang ADART sesuai KUHP cek berusaha rasional ben gak sok Islami. Gak menang. Wes ayo undang-undang disetujui gawe ngene tapi kok mlebu neraka bareng. Wedi juga. Wah jangan gitu, yang mau masuk neraka siapa? Mulane masyhur yen nggih maskur kiai alim riyen do akrab mbek partai Kristen. Partai Kristen riyen zaman sedurunge merdeka akrab mbek partai napa? Islam. Perkarane padha-padha sepakat nggih undang-undang negara ini bebas paham napa? Komunis. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina mergo bosen dipimpin Amerika. Lah ulama iku aja jak mikir ngono. Ulama iku ora ro Amerika endi pojok endi ora. Kowe ora ro, aku ora ro, padha ora roe. Moro-rono ya ora tau. Lah lha opo mau Islam moro-rono padha-padha di dhuwit moro kono Ka'bah ta Madinah ya kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama iki diperhitungkan piye ahli kitab lho ya apik dinimbang. Komunis. Jadi eling-eling hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim sayaflikun fi bitina wa sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binasrillah. Mun kula terusno. Ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Nah, akhire wong niki ana malih wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa? Asyura. Kanjeng Nabi pirsa kon takok sahabat, cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najwahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentaris kudu langsung ngendikan fasumu fa antum ahaqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam luwih berhak ngurmati Musa. Akhire wong Islam nggih poso dina napa? Asyura. Terus kitab-kitab kok Fathul Mu'in itu sing madhabe rapati cocok. Tapi ya sampean den anut wae. Maksudnya rapati cocok mergo kula ora kuat poso. Kula wingi nggih poso 10 fakot. Lah kiai-kiai teng daerah kula khutbah kabeh poso niku mulai songo. Mergo nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar saiki aku poso 10 tok. Mulane cara Fathul Mu'in kan poso iku 9 mbek 10. Nak 9 kadung ora niku poso mbek 11. Mergo nak 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku kula riyen roise Fathul Mu'in. Tapi mulai riyen kula nak poso 10 tok. Nggih kula ngono Gusti. Tetep benten Gusti poso kula mbek tiyang Yahudi yo muni ngono gaya-gayane nggih. Misale dipadakno poso nggih beda Yahudi suga-suga kula mboten. Pokoke pun beda lah Gusti. Pokoke tak kela-kela pokoke pun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula mboten. Aku beto banget malam Yahudi poso kula napa? Mboten. Mulane kula masalah niku studi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa.
wala yukrahu ifradul asyura bisawm. Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai songo tas 11 itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas wis pokoke 10 pas wis. Nah, yo nek kula sing akali ora ono wani protes. Yo dalile kula. Poso tanggal piro, Gus? Poso. Wingi poso gak, sesuk gak. Serawani nek kula. Tapi kok dalile, aku gudange dalil ora kok dalile. Loh, justru saya itu bangga. Bangganya adalah tadi, ketika Rasulullah pirsa wong Yahudi poso tanggal 10, nyatane Rasulullah langsung ngutus wong Islam kon poso. Masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis. Sampeyan tak ceritani, wong komunis sing critane Gus Maksum, keluarga Lirboyo cerita. Yang melakukan pelecehan seksual mbek santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis udah darani Kiai Lirboyo, Kiai Kediri koyok ketua preman. Kiai itu berjuwis, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis. Sehingga Kiai Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan aba-abanya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Kasihlah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa niku. Dia agak roh sejarah itu mau diijazah kok. Mau begodri itu wes ngono tok. Aku itu kancane, kula niku keluarga Kiai Roh. Ibu kula niku kancane garwane Gus Maksum. Kula nggih nate wasanan teng Lirboyo dadi roh. Artinya betapa jeleknya komunis susah ono sakrale Quran, sakrale Kiai. Mosok Kiai dipadakno ketua preman dari tengok-tengok ning omah. Anak buahnya kerja terus setoran kayak ketua preman tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan Kiai. Banding wong Kristen. Kula roh dukun terkenal teng Senori, teng budi-budi Kiai ngoten tamune wong di Filipina. Agamane yo Kristen. Mergo percaya dene kekuatan ik je. Wis ora muni keramat lah cek ikhlas pokoke ana ike. Ya soal bahasane kan wong Islam darani keramat, wong Kristen darani apa? Ik. Mbok ik apa ya ora ono. Wong komunis ora ono. Iku ceritanya kena apa Gus Maksum Johari ku seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan apa? Quran, melecehkan cacat putri. Saiki wong Islam ku ora ro sejarah. Kepingine bosen Amerika terus kepingine kekuatan dunia ngono apa? Kulo niku ora ro politik, ya ora kepengin ro. Kulo niku mau ulama nerang. Hitung-hitungane ulama pokoke ahli kitab ya gak ahli kitab. Paham ya? Paham gitu. Coba pelintir koyo wong kulo niku mboten ketua DPR kok omongane Bu kok pelintir. Ulama kok pelintir ora pelintir pangeran mati gitu. Malah ra dadi menungso ya tak pasut nomor. Ora karo-karo. Urusan ilmu kok ono politik. Mulane wong ahli kitab cek disayang pangeran, dikondang-kandani ben bali ya ahlal kitab. Sampai Allah dawuh kul ya ahlal kitab cek dikandani ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab ku Allah dawuh kowe iku mestine jek nurani yang sama, punya aturan yang sama. Kul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam itu. Kita masih punya titik sama. Ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah, berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi bapaknya. Karena bapaknya ramati. Nyatanya Allah ramati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet, makanya ila kalimatin, ayolah kita sepakat. Ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Piye lan nerangno? Swarga ora percaya, neraka ora percaya, Allah ora percaya. Darane agama candu. Darane kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis sing memeras kaum buruh. Bar. Namanya alhamdulillah Indonesia niku kesepakatan ini ulama-ulama mbek partai Kristen zaman niku menolak paham nopo komunis. Jadi kayak kudu syukur, piye-piye saiki wis rada enak. Wis diundangno. Jadi aman kira perlu dakwai wis secara legal negara komunis itu napa ter. Jadi kayak kudu ojo geman melintir-melintir macam-macam. Semua ulama itu wis merem kados kula ora ora donya.
Surah Ros, pokoknya mesti dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama wis biadil amar percayane pangeran sing ngatur dunya wis. Tapi kalau pesen pokoknya niki amun dipelintir gini ngaji. Pokoknya agama sing bener iki namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara padha-padha komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan itu komunitas ahli nopo. Misalnya terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semono-mono wae. Nguri kanca kula teng Cina nguri, wae nek Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam iki akeh ambek golek makanan halal kang elan. Cek gampang teng Amerika golek makanan halal. Pitike disembelih. Ning Cina tinja wae diolah meneh didaur ulang kuwi piye bayangno. Tinja lho, tinja itu didaur ulang. Pendeta kon mangan tikus cek mikir. Tikus. Cina tenang. Enggak lagi. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Nah, jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 9. Iku wae kanjeng Nabi ra sempat nglampahi. Mau ngeten lho critane teng hadis, tapi kok jangan ku aku. Pun nek jenengan sing biasa 9 10 terus napa. Aja geman anut kula niku. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Nek kula niku ora ilmune. Pancen Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, wa asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabundut. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 iku ben beda mek wong Yahudi. Karena tujuannya beda, nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 mau butuhe beda. Lah terus wonten ulama kados kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan ra poso. Ha niku sing ra nek dino iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane bisa padha tanggal 10 iku padha-padha bakas Nabi sinten? Musa. Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal napa? Kan malah rasa sambung blas kan? Lek menek disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa? Apik, luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa asba'u musyrikin. Falamma tara'am wasmangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aeroat kesini ngali sopo kulun saben-saben siji minhuma saking jamaah ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sabu Musa pira-pira penguti Musa inna lamudrakun. Inna sak temene kita lamudrakun naik dene kekejar kita. Barang meluwayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah kiye-kiye darani ku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kurang kerja delok laut merah jute rupane yo biru, mbah ngono wong muni merah ya malah muni napa? Merah. Soale anut wong akeh ngono ae. Mbok merah ning ndi ora jelas. Inna sak temene kita lamudrakuna kene bakal den susul kita. Ayu drikuna tegese metu ina ing kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan kedhe kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayu drikuna. Jadi nabi ning dindion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun? Jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun iso ngejar kita. Innama ya rabbi. Innama ya sak temene sertane ingsun Rabbi ana pengiran ingsun binasrihi lan pertolongane Allah. Saya di bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko Allah bakal nunjukno thariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai. Sepenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pengiran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin wis. Supaya mati ngono ae sebenarnya. Supaya mlebu swarga mlebu napa? Swarga ku gampang, mesti didono kuncine miftahul jannah. La ilaha illallah.
Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ana apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, miftahul jannah la ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Lan nek mlebu neraka alasan apa? Wong ora ora kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane pinter lho mestine kunci ora rahasia. Kita ku didudono kuncine swarga. Kecuali kowe nak menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kagum fisakor. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nek mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mulane mestine manusa luwih gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kula yakin mlebu neraka luwih angel timbang mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan dudono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman go kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buak wae. Coba tenan sing beto kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu ora nggo kuncine kok. Mulane kula nak maca hadis nangis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Cek apike pangeran, cek apike Kanjeng Nabi. Wong kuncine swarga kok didudono. Kuncine neraka. Masyaallah lakal hamdu ya Allah jenengan jen saya tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Pancen ora ulama, wong ora ulama iku beda mek ulama, perasaane beda. Ayo wong kunci kok ditutup. Lan kula nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan niku wajo tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak kan kita malu. Ya sasanawi aliyah kurikulum. Guru-guru itu ngotot, kudu dibocorno. Tujuannya ben tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ora cocok, ra baru sowan kula. Sing sowan alasane lha ya Gus, kok iso ujian ra dibocor? Oh ujian mungkar nakir dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula niku ora nyangka nek ana wong nakal ngoten niku ora nyangka. Lah ya lho Gus, wong ujian akhirat ujiane mungkar nakir marep buka ora dibocorno para kiai lho Gus. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa dibocor. Oh insyaallah Gusti kalau iso untuk pertanyaan ngene. Cara sampean piye? Aku mau guya aku Yus. Wah, dari kepala SD deh. Baru Gus wong sarap. Ya kula yo piye? Kula sebagai nurani kiai ya tidak cocok asli. Dari alasannya masuk akal ya. Tak anggap sing ide-ideku ya cerdas. Umpama Gus. Ujian mungkar nakir larangan yakin jauh. Kiai-kiai ditutuki mungkar nakir. Piye iku kriminal bocorno kok soal. Pas. Kulo tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Kok ono ya Allah. Iso kok ono iki piye? Ya semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean piye? Cara. No, angsal nopo dicekel polisi. Mboten nak sampean muni haram jelas aja lah. Bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir iso dibocor. Sing bocorno masal pisan nggih. Tiap kiai pidato kan cerita. Kemudian mudin malah bocor pas hari H. Pas hari H rak muni idza sa'alakal malakani ngene-ngene fa marfuka fakul rabbi Allah wa man nabiyuka malah bocor pas hari H malah pas hari tenang itu malah. Iku cara malaikat 2 cm dituthuk tenan mudin. Piye to teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik ijek lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane akhir. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita iki ndak bakal masuk neraka illa ayyamam ma'dud. Cek muni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Lan kanjeng Nabi nate duka mbek tiyang Yahudi. Sampeyan aku mlebu neraka mau 40 dina, Mak. Lah kok mau sedih lho? Ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah bedet iku 40 dina. Bariku ya wis murni tauhid kita, ya mau 40 dina. Bariku mbok genti kowe sak sahabat.
Kanjeng Nabi terus duka, "Wah la nakhluqu fiha." Demi pangeran ora bakal ngenteni kene neraka. Kowe udah neraka selawase ra mung 40 apa dina. Tapi piye-piye bahasane ijek neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nah mbek komunis, bantah-bantahane piye? Neraka iku apa? Waduh kon nol kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan cara bantah-bantahan wong komunis. Ora percaya min aslin nar, min asli din ora percaya. Ketika mana kowe debat mbek wong gajah sikile pira ini sik lumayan dan debat apa gajah iku ono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham nggih? Wong komunis paham sampeyan no? Apa swarga neraka iku ono? Nah, kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane karo wong Kristen ruhin mlebu neraka. Jare ruhin wong Kristen mlebu neraka, bakasane kan neraka iku jek ono. Gajah lemu mbek gajah iku kuru kan sik lumayan. Padha-padha yakin ono gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ono. Wah, fatal kan terus. Paham kalau maksud. Lane kula setuju mek karangane napa Irsyadus Sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti faham ateisme, faham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbandingkan. Parah soalnya wis parah wis. Pak itu coba pinter awas. Fawahena mongko paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa anid biasa kal hajar. Anis nek lakon idrib mukula sira biasa kaklan tongkat sira al hajaro ing al bakhra ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok segara apa? Laut apa napa nu jenenge? Apa nak darani? Sing antarane segara mbek selat. Ana jare wong modern saiki iku ora segara mok selat dadi nglangkaine gampang. Nak segara parani tambah adoh. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segara tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu Nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan tone segara iku selat. Mergo iso diliwati, ya ana segarane tapi iso diliwati. Misale segara tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parantrite wis nyibak. Terus dia nerono terus lah beda ndi. Pas Firaun wis mlebu, dia larut iso metu ra barbar. Ya ora. Sampai morondi. Paham lho. Dadi ngono ya ono lama ndake ono ora iku ya ora segara ya bangsa salat ngono ae. Mulane kula nu bingung dijak ning Jeddah jak ndol laut merah. Nang Musa liwat kene terus laut tenan waduh tutuk endi. Kan ora barbar ya. Lah nak selat tak ono bare. Misale selat kan paling 5 kilo persegi napa 6 kilo persegi ra. Cara gone nglamno Firaun wis cukup, cara sing liwati ya urung kesel, paham nggih. Wis tok ngono ae. Mulane Nabi Musa iku ora aksi ning Gunung Kidul repot tenan nak nyibak. Buka terus mlayu rono. Dinteni nglangkai itu ndi? Nu batese putih ini. Australia napa? Putih. Putih. Wah, Amerika. Australia. Kalau di kanca anak sekolah di Australia, anak kula nu sekolah terus wetane Surabaya, masuk di sekolah ning Australia. Dadi bakar ning ngene yo segara tapi ora. Cara sampean no. Wis wae bangsa ngono iku lah pokoke. Jelas ora segara kidul ngono ae. Ane tribasa kalau apa? Kalau kidul berarti tutuk wet ana mlebu Nabi Musa lah ora iso metu-metu iki piye. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter iso tok badan simo meneh kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mosok ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Malah denditi. Paham gitu, terus wonten mawon ulama sindarani bakhir teng mriki nggih semacam napa? Salah. Nggih nyatane nggih kula nate delok giune nggih semacam niku. Nggih ngoten niku. Cuma nggih salat tenan nggih berkilo-kilo ora kok terus kados danau gitu ngoten nggih. Cara kowe nyemplung nggih mati lah tak jamin. Fanfala mongko dadi kasibak apa bakhir. Ani drib biasa kal bakhir. Fanfala mongko dadi kasibak dadi kabuka apa bakhir. Fansak kok. Mongko kapecah apa bakhir isna asyara hale dadi 12 apane firaqon apane napa jenenge pecah-pecahane
Fakana mongko ana sapa kulo firkin, fakana mongko ana apa kulo firkin saben-saben pecahan iku qatautil azim kaya gunung sing dhuwur. Ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggire. Jadi seru lah. Mane sampean kok urip saiki ada malah delok seru. Qatautil azim kaya dene gunung sing dhuwur. Maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih sama sama delok film Kristen filme nggih ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku, versi Quran nggih ngoten niku. Sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menyibak napa sekor. Lah nek wong Kristen wong napa komunis. Wis ora percaya. Iku cerita apa ora repot. Ail Jabari tegese gunung Ad-Dhakhmi kan gedhe. Bena kang ing andalem antarane ikilah isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalem antarane atau til azim masaliku te pira-pira dalan salaku kang ngambah sapa umat Nabi Musa ha ing masalik lam yaptalla kang ora dadi teles minha saking ikilah bahr apa surujur raqib apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa pelanane kuda wala labiduhu lan napa jenenge sing dinggo niku lho mandu lho apa jenenge tampare napa kendaline sangat mulai cilik kula biasa bahasa Arab dadi mana Jawa ora pati ro tapi kula nek maca kitab niku paham maksude piye tapi nek jawabno malah bingung nah sampean ro Jawane ora Arabe dadi walian ya ora apa-apa pokoke ana roh salah sitok aja ora ro kabeh wa aslafna lan marakno ingsun ekorna tegese marakno ingsun sama ing dalem kono-kono pandeganan gunaka ing dalem kono-kono panggonan al-akhirina ing kelompok sing liya Firaun tegese Firaun qarrabna sama gunaka al-akhirin wa qaum lan kaum Firaun. Dadi kaum Firaun diprovokasi supaya mlebu. Tapi pangeran gawe sunnah ku ora ngene iku tok. Kabeh ulama cerita, pokoke kabeh sunnahe pangeran rasional. Jadi kok cerita Arya Penangsang Jibril itu Fir'aun itu terpelajar bareng roh Nabi Musa di mukjizat itu udah ini sadar wah ini di luar kapasitas saya pastikan berhenti jadi Fir'aun itu yakin berhenti ning Sakhil al-Bakhri ning napa pantai mergo dekne roh wah ini sudah tidak mungkin ini mukjizat saya tidak bisa ngelawan ini udane Fir'aun itu lanang Jibril pinter Jibril sebuah biaya ceritanya oleh tuku jaran ning dirar roh pokoknya Jibril numpak jaran wedok paham ya jaran wedok mestine sing ayu kan. Oh, jaran wedok ning ngarepe pas jarane. Gak terkendali jarane sapa? Firaun mecah. Jibril terus bare ketungkep nih. Ya kok cerita Arya Penangsang besok Sutawijaya tadi sing bayar kan lho. Niku ngoten dadi Arya Penangsang jek sekti agak ngliwati kali. Tapi diprovokasi jarane Arya Penangsang lanang, musuhe numpak jaran. Itu akhirnya rata terkendali kok rugen rodo kan gak ya wis wis ngono dadi ku pangeran di sunah ngono ngene nek ora jaran wedok hati-hati suwe kowe wong lanang kula roh kiai keramat ku sitok terus wonten ora usah tak sebutno pondok ada sebuah pondok iku pondoke ora ana pelaturane ya pancen kiai ana kramate walhasil saking ora ana pelaturane niku kiai niku zuhud terus ora santrine mbok mulang ora mulang pokoke mulang tok ora ana pelaturan santri harus menjaga nama baik di dalam pondok maupun di luar pondok santri keluar pondok harus pakai peci ini Pak pondok-pondok ini mboten itu walhasil di antara santri ini ana sing ngambung perawan di depan umum pokoknya boleh santri berdua mestine akhirnya sampai dilapor lurah ana lurah sidang sing salah ndi ya mestinya sak kampung sepakat salah santri ini tuh, wong karuan santri kok ngambung. Oh, menawa ya santri ini bukan menawa kaya rugen ora tahu, tak jamin ora tahu. Nak nyurati tahu kan. Lah niku bareng sidang ning pinten? Ning apa jenenge kelurahan. Kiai ini teko. Ya lucu kiai. Kiai ini teko iku ya lucu kiai kok belum salah ya ora roh istihati piye ora. Mau ngene tok teko. Nak cara jenengan ana jaran wedok diculno. Terus dibedak jaran lanang. Sing salah jaran wedok ta jaran lanang. Dadi lala iku bapake cah wedok iku yo salah jarane wedok kok diculno. Lah yo ngene iku. Lha iku bareng-bar sidang bapake cah wedok mek lurahe iku kaget. Kok iso ngomong ngono bang. Tapi wis diputusno gak oleh disalahno. Yo wis bar. Nah ana jaran wedok ucul. Iku dibedak jaran lanang salah ndi salah jaran wedok jare. Perkara kok ucul. Lho delalah kok muni ngono sing ditakoki bapake cah wedok. Ya ana kramate.
Bareng balik ini pondok bocah ditaksir. Tapi ya tetep ya keramat tenan kuwi muni ngono ora. Bener di cara. Ya artinya Jibril lah ya duwe teori. Jadi Fir'aun itu aslinya terpelajar dia tidak akan masuk nopo laut. Tapi Jibril numpak jaran wedok. Ning cerita-cerita putih kan. Nah, kira kan gak menarik itu. Karena elek berarti. Itu sayu lah mesti jarane nus. Lah sing ra roh kula tukune ning ndi ra. Kula resok ae. Akhire Jibril niku beto jaran napa? Wedok. Jarane Firaun gak terkendali. Masuk. Lah masuk Firaun dianggap instruksi kan oleh pasukannya kan panutan, mlebu kabeh. Mlebu kabeh didelok Jibril kok wis entek Musa pas wayahe naik napa? Darat. Naik darat wis pokoke mulai naik darat. Ya pun terus ditungkepno. Lah mulane kula setuju selat, perkarane ora kebayang. Misalnya pasukan 10.000 kan paling hanya butuh sekian kilo untuk selesai kan. Lah nek misale segoro kidul kan wis masuk kabel lah musalah kan gak iso metu, harus sampai Australia kan. Wah, itu kan gak kebayang kan. Nah, mulane peristiwa itu pasti tidak di sini, pasti di sana, di selat itu. Kok nak mriki metune kangelan kan wis kangelan itu. Wa aslafna tamal akhirin. Hatta salaku singgo ngambah sapa Firaun wa kaum masalikahum ing dalan sing tau diambah Musa wa qaumi. Wa anjena lan nyelametna ingsun Musa ing Musa manan wong ma'ahu kang sertane Musa ajmaina khalis kabehane kabeh. Bi ikhrajihim kelawan ngetokno Musa lan qaumi minal bakhri sange segara ala hayatihi ing atase keadaane Musa utawa keadaane Bakhr al-mazkurati kang disebut utawa ala hayatihi ing atase bi ikhrajihim minal bakhri ala hayatihi al-mazkura ing atase keadaane Bakhr nggih tapi napa lah utawa mazkur wa mun al-mazkura kang disebut summa akhrajna mangkon ning kelam ingsun al-akhirin ing kelompok sing liya marane Firaun tegese Firaun wa qaumi lan kaum Firaun utawa Firaun wa qaumahu lan kaum Firaun bi bakil bakhri kelawan nungkepno segara alaihi mengatasi Firaun wa qaumi lama tamas mangsane sempurna apa dukhuluhum mlebune Firaun wa qaumi fil bakhri ing dalam segara wa khuruji Israil lan metune Bani Israil minggu saking segara. Jadi pas bangsa Israel keluar, pas Firaun sabalane bener-bener wis mlebu napa? Segara. Lah muga santri Nabi Musa kececer sitok ngono ya repot iku. Ya tapi wis ngene iku wis ora ngarah. Wae walhasil sampean kudu yakin nak iki mukjizat ngguling-giling. Tapi apapun mukjizat Nabi Musa niku jek hebat nang mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkarane dawuh ulama, tongkate Nabi Musa saiki mau dadi tontonan ning Turki. Teng Turki ku wong sik iso delok tongkate Musa. Iku wae jek ana sing mamang asli ta ora. Misale asli sing nganggo wis ora iso. Dadi wis entek. Beda mek mukjizate Quran. Wong kafir nganti saiki tetep neliti Quran. Nggih kathah sing barokah neliti Quran dadi masuk napa? Wong Islam kita tambah iman yang berkata Quran. Mane mukjizat iku atuk Quran. Mergo abadi ila yaumil kiamah. Bahkan nunggoni jenengan ngantos ke akhirat. Lan disebut Allah mas'alil Qur'an lana fid dunya qarina fil qabri napa munisa wa ala sirati nura wa minan nari sitra wa hijaba. Dadi Quran baturi kula jenengan ngantos akhirat. Tapi gini wau nggih, Quran sing selain diapalno disenengi nggih dipelajari. Mari kula bantu jenengan memahami Quran. Piye-piye sebagian Quran itu bukan urusan tilawah tapi urusan tadabbur. Mane jare Sayyidina Umar pas Kanjeng Nabi wis intaqala ila rafiqil ala. Wis kapundhut niku ndhawuhi Kanjeng Nabi ku lucu. Kabeh nabi dinyek. Nak Musa saged segara disibak terus kaum Bani Israel terus do selamat. Niku cek sepele ya Rasulullah. Piye-piye niku mun mboten kena didelok. Mun bar ceritane wis napa? Tapi mujizat jenengan abadi ila yaumil qiyamah. Nak Isa iso nguripno wong mati, piye-piye jenazah iku utuh, akeh tunggale barang utuh cek urip. Tapi jenengan saged nguripno daging sing wis dikunyah-kunyah. Mergo wong Yahudi niku wonten sampel wedhus diracuni dihadiahno ning Kanjeng Nabi Muhammad. Bareng Nabi badhe dahar ngendikani dira wau sampel wau la takulni fa inni masquma. Ya Rasulullah jenengan ampun mangan kula niku mun diracun.
Wis wedhus, wis diketok, wis dibakar iso omong. Lah nek Isa rak jenazah jek utuh. Dadi luwih gampang cara urip. Dadi Sayyidina Umar muji nabi tapi nabi liyane dikritik. Mergo diperbandingno mek mujizate Kanjeng. Dadi dene cerita kelebihane Kanjeng Nabi. Sing repot terakhir Nabi Nuh paling sakit. Nabi Nuh itu nggih nabi. Ndak wae 950 tahun sing iman mung 80. Gitu nggih Nabi Nuh niku fala bisafihim alfasanatin illa khamsina. Wis dak wae 950 tahun sing mukmin muk jenengan dakwah muk 23 tahun. Sakniki umat jenengan mun ratusan ribu. Dadi mboten bandingane jenengan ben Nabi sinten. Ngomong ae pokoke Nabi liyane seloro tenan, loro kabeh. Iku dadi nunjukno nak sahabate Kanjeng Nabi iku setingkat nabine Bani Israil. Mulane agama iki ora usah ditunggoni nabi, cukup ditunggoni sahabat, tabiin sampai ditunggoni napa ulama. Perkarane mukjizate nabi ku ngawal ila yaumil qiyamah. Umpama ke umat Nabi Musa repot. Golek tongkat sitok oyo-oyoan bareng mbok kuwe tetep ora mandi. Al-Qur'an tetep mandi. Semua coba ki aram lara di semacam-macam. Kados kula niku roe ilmune, nggih sing neliti ilmune. Sampeyan neliti khasiate semacam-macam. Lha iku ora roe semacam-macam. Penting ku nunggoni ila yaumil qiyamah. Bi ikhrajihim lamma tamma inna fi dzalika satamna ing dalam kon-kon ape ikhraji fir'aun tegese nanggelamno fir'aun wa qaumi la ayatan iktene dadi ayat ibratan tegese dadi teladan liman maring wong badhe kang sause kabeh wa makana lan ora ana sapa aksaruhum aki-aki wong akeh mukminin mukmin kabeh bila iklan Allah ela mukmin tegese ora iman mungkin saking kaum fir'aun sapa ghairu Asia dadi wis ro ayat ngono kaum fir'aun sing ra iman akeh sing iman mu Asia imra'atu fir'aun wis pangeran yo aneh. Wong liya kabeh ra iman tapi bojone Firaun malah apa? Iman. Wa Hizkil lan Hizkil mukminu ali Firaun. Mbok maksud iki ora jenenge. Modal ora KTP ne. Jenenge Hizkil, bojone Firaun jenenge napa? Asia. Ana akeh jeneng Asia niru bojone sinten? Firaun. Bahaya. Bojone kiai ra ditiru bojone apa? Firaun. Ane kadang bojone kiai ra kena ditiru, lumayan bojone Firaun kena ditiru perkarane. Asia iku idola, padahal bojone sinten? Firaun. Wa Hizkil lan Hizkil mukminu ali Firaun. Wa Maryam lan Maryam. Maryam bintu Musa iku anake wong wedok tuwek jenenge Musa allati kang dalat kang nunjukna sapa Musa ala idham Yusuf ing atase balunge Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi kula critani nggih, dados critane ulama-ulama ngeten nggih. Nabi Yusuf itu kan nabi sedurunge Nabi Musa jauh. Dan pemimpinnya juga Fir'aun. Kamu catat pemimpin zaman Nabi Yusuf jenenge napa? Jadi Fir'aun itu nama gelar. Nama napa? Gelar. Pokoknya tiap angkatan penguasa Mesir jenenge sinten? Fir'aun. Jadi Fir'aunnya Yusuf itu beda dengan Fir'aunnya sinten? Musa. Walhasil Nabi Musa pas sampai di Tih itu bingung. Enggak bisa keluar sama sekali. Enggak bisa keluar terus Jibril dawuh Musa itu ora bakal iso ning Bani Israel ning Palestina. Posisi ning Mesir lho, posisi teng pundi? Mesir. Nabi Yusuf ora kabudute teng pundi? Mesir. Nah, Nabi Yusuf pak tiyang Palestina, tapi kan jadi raja teng pundi? Mesir. Ya kawin Zulaikha niku sing ayu niku sing rondo ayu niku. Nah, macam-macam lah. Walhasil terus kabudut teng Mesir. Nabi Yusuf niku ndonga, ya Allah, saya ingin jenazah saya dimakamkan dekat bapak-bapak saya. Berarti Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padahal Yakub, Ishak, Ibrahim pun kadung teng Hebron teng pundi? Palestina, teng Israel ya. Muni sajane cara bahasa internasional teng Israel. Tapi kan kita ndak ngaku Israel, berarti muni napa? Palestina. Ya repot kan kalau ngomong tak bulan-baleni perkarane nak muni Palestina de facto iku milik Israel. Nak muni Israel kita orang ngakoni Israel. Pokoke nang kono, lane bener nggo domir pokoke nang kono. Walhasil Musa ini nabi yang junior. Akhirnya Nabi Malaikat Jibril dawuh, "Sakowe ora iso metu mara Palestina sedurunge nggawa janazahe Nabi Yusuf." Mergo Nabi Yusuf iku wong sing wasiat gak kepengin disarekno teng pundi? Mesir. Lah sing roh sinten Gusti? Sing roh iku wong wedok tuwek jenenge Musa. Goleki ketemu. Bareng ketemu
Dulini ala kubri Musa. Kula niku dudono kuburane, ya kuburane sinten? Duluni ala kubri. Dulini ala kubri napa? Yusuf. Mboten. Kowe njuk apa wae tak kei, emas apa wae tak kei, sementing mbok dudono. Mboten, perjanjiannya harus jelas. Napa? Ana ma'aka fil jannah. Kompensasine kula mesti mlebu swarga bareng jenengan. Nah mboten purun. Wah, Nabi Musa ngodak katek, gak jawab-jawab dekne rada gelo perkara. Nabi Musa kan sensitif. Akhirnya be Allah didhawuhi, "Iya nih Musa ngono kok repot." Akhirnya Nabi Musa muni, "Yo, sekaya ambek aku ning swarga." Bojok ngawin ora ya roh pokoke. Ora ana terusane cerita iku. Akhirnya didudono fi qa'rin nil. Dadi tenggene nil ana mustangqaul ma. Dadi delalah ning kawasan situ rada mustangqaul ma, wae bahasa Arabe mustangqaul ma. Ana tempat sing rada terpisah kok air iki terus dibupuk be Nabi Musa. Semua riwayat mengatakan peti jenazah itu dipikul Nabi Musa piyambak sebagai penghormatan teng Nabi Yusuf. Mulane teng Hebron niku wonten makome Nabi Yusuf, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi sinten Ibrahim. Padahal Nabi Yusuf niku pernah kuasa teng ngendi Mesir. Mergo era Nabi Musa sausé Musa wangsul teng ngendi Palestina niku jenazah Nabi Yusuf dipindah. Lah iku mulane kiye-kiye didalil mindah jenazah iku oleh. Asal kowe gak isin. Ana isin Mbah Mes protol kabeh kan dalem rencana. Mane riyen ana sengketa kiai dipindah. Putu-putune semangat. Perkarane tanahe sengketa. Bareng ana kiai liya ngandani, "Iya nak jenazah Mbah Mutoh kowe ra isin." Lah nek wis ra utoh apa ora kira isin. Akhire putu, "Wis ra usah wae demen isin." Tapi sakjane oleh. Piye-piye ana cerita Nabi Yusuf dipindah saking pundi? Mesir. Dadi ilmu wae, tapi nak fatwane fuqaha sakniki mboten angsal. Mergo mayit itu merasa sakit kayak sakitnya orang hidup. Tapi piye-piye fakta sejarah mengatakan puji Musa niku duwe kompensasi allati dalat ala idami napa Yusuf. Walhasil Nabi Yusuf niku kuburane dipindah kalian Nabi sinten Musa. Berarti nunjukno pindah kuburan niku napa angsal. Tapi angsal bukan berarti napa tuntutan utawi syariat. Ora kuburane bapak mbok pindahi mbok kholi dhewe-dhewe pinggir musala ora ya soal nek sing wis kadung ya ampun ngoten mawon. Terus niki bukti nak napa mindah kuburan niku napa ya tentu nek ana syariat. Mane kula ketakoki tiyang Gus ada kuburan pinggir jalan kemudian kebutuhan negara jalan itu harus jadi jalan piye hukumnya? Boleh ndak mindah kuburan? Apa boleh dibiarkan saja atau dekne ning akhirat mosok kepelindes tronton kroso? Nah, cara kula nu ora usah dijawab pertanyaan ngono ora usah mbok jawab. Nak mbok jawab oleh negara kadang kurang ajar kok ora ono dalan liya kuburan-kuburan diabrak. Tapi mbok jawab ora oleh. Ya nyatane kadang mendesak tenan. Lha karo dene ngono ditakokno ora usah mbok takokno. Soale pertanyaan mergo ngeten iki pikiran kula sederhana. Kula nate didhawuhi Bapak. Wong kepengin ngukumi hak iku perkarane ora terkait. Angger terkait wis ora kepengin ngukumi, wis mesti duwe keputusan pakem. Artinya ngeten lho, misalnya yang di kuburan itu bapak kamu atau mbah kamu, kowe ora gak mempertimbangkan fikih, mesti muni ra oleh. Kowe ana mungkin oleh mergo ora mbah ora bapak. Mulane jogeman hak ngukumi wong, wis wae jenenge hukum perkarane perkara terkait kowe, terkait amriyah. Faham sih kalau maksud tadi. Jadi mulane ana fasul masail iku ya oleh nggo ilmu tapi ora usah tenanan biasa. Engko nak tenanan iku mesti ke semangat mergo ngukumi wong. Ya coba kalau itu diri kita. Mulane bener iku. Ana kiai mulai te, wah ya maghrib wong jam perapatan ora agama ta ora conom kene nakal-nakal. Suatu saat sepuh diputu. Niku ya wonten putune jenengan Gusti sepurane jenengan sing ageng. Iya karepe wingi ngomong ngamuk saiki ngene. Perkarane saiki ana apa? Ana putu. Mulane wong ora oleh sok. Kowe hafal Quran gedhe wong ora ngapal Quran. Ya sampeyan nek sanak merapal lagi krasa. Kowe sugih gedhe melarat sampeyan anak melarat. Padha kowe saiki seneng wayo mungkin ae mergo lagi di nafsu. Nek iki anak wedok dirabi wong. Sekrungu mantu wayo. Pokoke berbangsa kena korban keluarga wis milih ora ngajar mantu elek. Ya semua. Lah mulane iki kearifane riyen bapak sering ngandani kula. Wong bakas hukum semangat ku nek ora terkait mbek awake. Nek terkait awake dhewe wis bener pangeran anggota ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti walau
ala anfusikum awil walidaini wal aqrab. Kowe nek wani ngukumi yo bayangno umpama sing rugi wa walau ala anfusikum ala maknane ngrugekno. Beranikah kamu berbuat adil ketika korban hukum itu diri Anda sendiri? Meriang wae bangsa. Wong kudu tahajud. Wong Islam ora tahajud bangkune apa? Barang mulai yang paling ora tahajud itu bojone mbek anake mulai meriang. Suatu saat dia dhewe mulai aras-arasan. Mulai mikir, lha apa aku wajib-wajibno. Nah, sebenarnya kok Kanjeng Nabi soal anggar sunat ya. Tahajud ora wajib. Ya ora wajib ora usah lakoni. Nek pengen lakoni ya nglakoni iku nafilatal lak. Iku dadi bonus kanggo kowe. Dadi Quran nang Islam wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Alat kang dalat kang nunjukno sapa Musa ala idham Yusuf alaihis salam. Tapi wae njuk opah napa? Swarga. Kompensasine napa? Swarga. Wa inna rabbaka lan satune pangeran sira lahu ayaktine uta rabbuka wa al-azizu zat sing menang. Fantako mongko nyiksa sapa wa ta'ala minal kafirin sing pira-pira kafir bi ikhraqihim kan nenggelamno kafirin maksudnya kafirin Firaun. Ar-Rahim kang welas bil mukminina kelan pira-pira mukmin. Buktine fa anjaru mongko nyelametno sapa wa ta'ala hum ing mukminin yaiku napa Musa wa qomah minal gharaqi ta minal gharqi saking tenggelam alam waswa. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi midada kalimatihi.